Cetin, dasar cetin. Coba sing gantung ya sing gawe yo sing BR kan Mas Jago. Harus ora kan, wis ora. Arek mangane kan nyaut. Oke. Aku apa Magelang. Lah dhewe gawe karo dhewe kok. Dhewe cilik diri ngono lho api dhewe kok kaya iki. Kalau kalah karo kae yo. Wah, kalor, wong dhewe kok warna-warna kae piye tanane kok. Wah, yo cakuine kok yo kabeh dibedake nggon apa iki. Nek nggon dhewe iki ana senine asale bocah. Biyen kuwi, Mbak, gawe aku brek semuni kudu rampung ngono kan, Mbak. Kan udah ono persiapan. Wis kok make persiapan apa-apa. Nek ngertine urus. Umbe kuwi sakmene ukurane ngono lho. Wong iki wadahe aku sakmene. Ah, saiki lagi ono wis grup sing arepe rada cilik kae. Pantian iki. Orang walu-walu dulu ya. Oh, tak rapi. Tak taruh awal, tak kumbah. Din, apa? Jam wis bener ya, Jam? Wis. Orang ini kosok tak kumbah barangnya ya. Terus juga PN. Kabarnya Pak Tin besok nek nganu kok hasil. Ayo rusak. Karepe kok arep ngrusak nggon mbahne wae. Arek kanibal wae. Tuku keramik kowe nang ngendi ono. Sak potensione kowe ono potensione. Saya wis doleran sik, dicatat kebutuhane opo. Nah, ngono. Kayak wong cerdas iki kok ngono kuwe. Aja cerdas kaya burine sampean. Ah iya. Cok, dikopolkan lho, Pak, bolkan lho. Nanti aku nang tas bongkar itu tas. Tahu. Kuwi bongkar tas. Sing latihan morse mambengi kuwi ya, Cung. Heeh, mambengi rasa. Celeng. Tertib ngono, tas-tas. Radio rapi. Kandok ya, Mas. Kandok. Kandok masih kita kami. Dua dari mau kantin nek iki servis. Kandok wis duwe Juga sih ditempel. Ampun bangko kok ini mau Pak. Ya, Pak. Iya, iki kan iki Mas, ya maksud kan Sesuk kan ono sing nom-nom payon-payon ini iki to. kan bos ini on. Terus ono sing diperintahne ono bencana barang ini. Tensu mulai anu Asna ini kelihatannya takon kancane lah. Enggak sih. Iya, Su. Tinggal PKK ono PKB. Blok sing ono sing melingkar jar seperti. Dia bisa tok. Tangkes kali. Kok kira Mas potensi. Ora jiko-jiko ya paterke ngono ku kira makan. Wah, maksudnya di ngono. nek ngombe kan dene mesti sing tak dimasak. Oleh kene anti tadi sih. Jadi mana tadi kopi ya. Jadi nek ono main nang omah. Salami termasuk ini. Ada nek bari iki mau. Satu ini Aku ini berdua aku kono bukan kecamatan kok. Aku melok kecamatan kok. Ora kok ora. Satu lah ya padha aku bok aku. Nek aku bok aku bok waktu enak untuk karpet itu. Ora itu asal tuh ngalor ke rumahne ke Palangan. Balkon kan. Nah, ya kuwe karepe. Mak. Iya iki. Arep sing jiko ora apa-apa nek jiko. Ini anu kok Pak Kuncen. Oh, Jin. Potensione tok loro tok. Ya sing siji.
Jalan omah. Sini piye to? Mergo tadi lho. Iya, nah gini. Heeh. Ngono, tadi. Mau. Ngono berarti udah sampai. Ayo ambon karo cantik lah. Ono PCB melingkar. Iki teng terjadi A dan B. A, B. Nggih. A ini nanti dicus metu